jagat wetan ana swara gumuruh labet geger mawurahan rame sadengah papan isine mung wong rebutan kalungguhan jagat kidul usrek samya bregudul merga padha nggugu hambek wadul ing brangkulon padudon saenggon-enggon temah kathah pepejah padha rubuh dadi layon ing jagat lor tunggal bangsa wis ora gelem awor tunggal golongan ora bisa momor geger balik watu begegek ugek ugek sadulita hemel hemel lae lae Dara Arjuna kula sawang ndika ketingal bingung kaya dene wong kang linglung. Enten napa, Gus? Keparenga paring dawuh dumateng Kang Abdi pun Semar Badranaya. Kula niki tinitah dadi pamong. Ken momong satriya sing hambeke budi luhur. Semar tinitah inggih kinodrat dadi batur kang suraose pangembating pitutur.
Sinten ngertos tutur kula sembur kula saged udari reruwet madangaken pepeteng andika Gus. Kakang Semar Badranaya ya mung Kakang Semar kang bisa dadi obor pepadang tumrap Janaka. Kakang nandes sajroning atiku nalikaning Janaka ngambah alam pangimpen Kakang. Mung perkara ngimpi Gus. Iya Kakang. Lah lajeng jenengan Ndara Arjuna nyupena napa Ndara? Kakang, ana sajroning alam pangimpen utawa alam pasupenan Janaka kaya mangku wujuding rembulan. Saya sangsayaning suwe rembulan mau kaya dene seratan Dewa Nagari. Lamun to kawaca ana serataning Wahyutoh Jali Kakang Semar. Iki kira-kira mujudake sasmita apa tumrap Janaka Kakang? Ndara. Semareka den prayitna semurire eka bali tityani kantayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semedi tengahing latar milang ana lintang Bima sakti Gusti kula Ndara Janaka andika Ndara wajib ngunjukaken syukur dhateng Gusti kang murbeng jagat. Awit boten sadengah titah boten sabenta jalma ingkang nyupena mangku wujudipun rembulan kala wau Ndara. Kakang banjur rembulan kang tak pangku mau mengku Werdiyapa mengku Suraosapa makaten rembulan niku sasmitaning kamulyan lan kanugrahan. Rembulan kadi dene seratan Dewa Nagari menawi kawaos Wahyutoh Jali den cekak cukupe ing ripalenggahan sakmangke Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wujudipun Wahyutoh Jali kala mau Ndara. Toh niku tegese pangurbanan. Jali niku saka tembung jalu ingkang mengkuwerdi putra utawi atmaja.
Sapa sing kecondhokan wahyu toh jali punika ing benjang cedhak turunipun badhe dados ratu ingkang ageng utawi gedhe pangaribawanipun. Nanging nggih wau kedah dipun tohiriyin Raden. Lah banjur seranane kepiye Kiai? Ngaten nggih Gus. Ibarate gelas. Gelas arep diiseni banyu, gelase niku kudu resik dhisik. Ngaten. Padha kalih menungso yen arep kecondhokan wahyu niku atine kudu resik dhisik. Luar saking dedosan ingkang sinandang. Luar saka dedosan. Nggih. Lire kepiye Kakang? Tumrap Semar Badranaya. Titah gesang wonten Madyapada niku duwe dedosan rong perangan Ndara. Siji dosa karo sing gawe urip, angka loro dosa karo alam. Ngaten. Menawi manungsa niku duwe dosa kalih sing gawe jagat niku penak. Itung-itungane niku penak. Senadyan to pitung gunung tumpuk undung dosa ndika paribasane. Nanging kalamunta nyuwun pangapura kanthi tumemen mesti bakale diparingi pangapura. Mergi menapa? Mergi Gusti niku Maha Pangapura, ngoten. Sing jenenge Maha niku sak nginggile linuwih mesti dipangapurani. Ning nek sing ngabot niku menawi menungso kedusan kalih alam, yen menungso duwe dosa karo alam. Ora gelem nyuwun ngapura karo alam. Tan wurunga dadi titah sing apes, suket godhong nyerimpeti laku, krikil watu nyandungi laku niku tenan Ndara. Lah banjur dosa karo alam iki jlentre kepiye Kiai? Ndika mesti mboten krasa. Wiwit panjenengan lair cenger wonten Madyapada niku sampeyan niku mboten ijen, sampeyan ora dhewe, ngoten. Ning Gusti niku paring kanca, wujute anasir patang perkara, bumi, geni, banyu lan angin sing ngancani ndika sarinane sawengine niku nggih niku sing nyengkuyung gegayuhan jengandika, ning nggih niku ugi sing malang-malangi gegayuhan andika. Monggo to. Sakniki belajar srawung kalih alam. Kalih bumi, srawung kalih geni, kalih banyu, kalih angin, nglebur dosa, ngoten. Kula tak takon. Sampeyan napa tau ngelengke wanci mboten ketang sak menit nyuwun ngapura kalih bumi, kalih geni, kalih banyu, kalih angin. Punate dereng. Sapantuk wahyune ngalah Gyada melah mangolah ilmu bangkit mikat reh mangukut kukutaning jiwa anggo Waduh Kakang Semar
babar pisan Arjuna durung nate. Lah, mila niku, Gus. Sumangga sakniki kula dherekake menyang ngendi Kiai? Tumuju wonten lengkehing Gunung Tidar. Jengandika kula aturi maladi ning dhateng mriku. Sinten ngertos? Sinten ngertos kanthi sedya sing becik kanthi niat kang apik jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wahyu toh jali dumateng Dika Ndara Dananjaya. Semar inggih badhe anganti Anoman utawi Rama Ndayapati kagem jejagi wonten sakupenging Gunung Tidar kala wau Ndara. Iya, Kyai. Aku banget condong Kang Sarta rumajang marang keparenge Kakang Semar Badranaya. Monggo lon-lonan lumampah, Gus. Mugi-mugi kanugrahan wahyu toh jali mengke saged anyembuh kamulyan lan katentremaning praja Ngamarta. Panyata sayek tidak tanpa purba dening manungsa ya ingkang triprakara godha kalawan bejo kang sarta tekaning pati mungguh tumita
Sukmane Prabu Dasamuka Gudha Yitma haranku. Ya. Bhakti Mantrim Belum Sarawita Lungo
dening utamaning nata berbuti pawalak sana lire berbuti mangkono lila legawa ing driya hangga ganjar saben dina agung denya paring dana lire kang bawa laksana ana tepi pangandika arca manik sejatining alam kang tinuding ing jagat ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe togok kula wonten dawuh sinuwun Prabu Gudayatma belung dalem juragan pranyata biyen nganti saiki tetep ora ana bedane kok kaya nalika Gudayatma isih mapan ana kutha Goro negara Alengka diraja biyen kamulyan lan kawibawan nikmat kang sarta mupangat isih tak regem senadyan Ngalengka wis kepungkur adoh apa iki sing jenenge kaswargan sejati kok lho nyuwun sewu nggih sinuwun jaman Ngalengka niku sampun kepungkur tebih ngoten pun jaman boten enak sampeyan niku janjane sampun mati iya aku wis mati negara Ngalengka wis rusak ning iki swarga kok iki swarga sejati swarga matamu picek kowe aja kasar ngono kaya ngene kok swarga wong nek serakah dakah dadine ya ngono kuwi Kang. Ngono. Wong kene iki nggon ora penak nggon angker wingit kaya ngene kok diarani swarga. Lah iya. Menengo sik lho. Heeh. Ngaten nggih sinuwun. Teng mriki niku sanes swarga, ngaten. Nanging sampeyan niku tumemplek aning kayu watu saben malam Jumat Kliwon niku dikutuki wong ngoten sing kandha sapa jal lekno mripatmu delengen kabeh isih jangkep kabeh isih tak regem bondo donya isih tak gaduh nayaka punggawa isih akeh abdi-abdiku isih jangkep delengen kabeh isih melu aku ngono iki kabeh ya isih wong gawanku saka negara Ngalengka biyen wis leganono wae lho Kang ngelegani wong edane pira wene ta coba sawangen sing godhang ngendi Indrajit isih Paman Prahasta ya isih kabeh isih jangkep ngaten nggih sampeyan niku klentu kleruku mapan ana ngendi sampeyan kandha jare kene isih temata napa-napa wonten ning ngaten nggih negara Ngalengka niku riyen nggih negara luhur ning sakniki nggih pun ajur ngoten biyen kesuwur ning sakniki pun lebur
merga wit ratu nganti tekan nayakane arang-arang sing gelem tumindak jujur. Mboten gagas ing pitutur, anane mung ngaji mumpung golek misuwur. Kawulane do disingkur, mripate nggih pundha blawur. Tumindak ngawur, golek seneng sing tanpa nganggo ukur, mula dadine nggih boten genah kados ngaten iki. Entene nggih mung kejegur-jegur. Ngaten sinuwun. Nalikane sawijining titah, nalikane sawijining menungsa lagi kumpul kahanane, nalikane titah lagi mapan aning pucuking panguwasa niku mubaling rasa kemingsun niku nggih teng mriku niku. Nganti mboten krasa nek sejatine kabeh niku dadi mala. Mula wong kuwasa duwe negara, mongko sing jeneng negara niku bakale akeh pepetenge. Yen siji kurang sandang pangan lan pegawean. Niku angka siji. Lah angka loro, yen panguwasa ora duweni watek, ber budi bawa leksana. Angka telu, yen lakune ngukum sing ora jejeg. Mula kula niku dadi pamong jenengan niku ngantos jeleh. Lah yen adi kula Semar nika, adi kula Semar nika dadi pamong panengen sing dimong wong sing luhur bebudene, ning beda critane kalih Togog ngaten. Yen Togog niku pamong pangiwa, sing kula mong niku wong sing brengkele tumindake, sing do angel tuturane. Mula kula niku jane pun gething. Mosok nganti tekan alam kene barang isih kula tutke. Nggih, ning pancen iki pun gawean kula lan kewajiban kula kedah kados ngaten iki. Cukup lambemu menengo. Lerenono lehmu guneman. Arep dikaya ngapa lan kepiye gegayuane godhoyetmu tetep siji. Napa? Bakale godhoyetmu ngrasake marem yen wis sesandingan kelawan Titis Widawati kok. Ya. Yaksa gora rupa risadeng nalendra, yaksa laku kang malwaleh engkang sinuwun niki jamane pun ganti. Sampeyan napa mudeng ingkang dados pengawakaning Dewi Widawati? Aku ngerti kok godhoyetmu mudeng. Sinten? Ora ana liya kejaba putri Trah Mandura, ya kuwi si Sembadra, ya si lara ireng. Aku wis kelakon nyebar telik sandi. Mbok menawa yen dina sak mengko bojone Sembadra ya kuwi panengah Pandhawa sing jenenge Arjuna lagi lunga saka kasatriyane. Lungane Arjuna mau lagi teteki Brata ana lengkehing Gunung Tidar. Lan bombongku maneh kok senengku maneh. Kethek putih sing ngerti marang pengapesaning godhoyetmu si Anoman uga melu njampangi ana Gunung Tidar.
Murcane Anoman lan Si Arjuna ndadekke saya gampang anggonku nyidra Dewi Sembadra ya lara ireng kok. Piye lho? Wis ta titenana. Ben ditutuk-tutukne Kang, ben diseneng-senengne sik. Wis tak titeni wit biyen. Wong lanang iso rusak nggur perkara loro. Wong lanang iso rusak uripe iki perkara loro. Perkara apa wae? Siji perkara dhuwit, loro perkara jerone jarik. Lah iki. Ben ditutuk-tutukne sik. Nggih. Pun monggo. Sak kersa sampeyan sing baku kula pun elik-elik. Bakal tak budalke wadya bala kajiman jim setan priprayangan wewe bang wewe putih engklek-engklek banaspati jerangkong warudoyong janggitan kang sarta gendruwo. Ndak utus jampange sing dadi lakune Godhayatma. Surak palapa minangka tetenger. Minangka budaling Godhayatma sak wadyabala muga-muga kasembatan gegayuhanku kok. Prawadya samya samapta wasyaga arsa anggelar baris manunggal sajuru-juru kumlepet kang bandera tambur trompet gong beri munya mangungkung prawadya bala palapa manunggal sigra lumare.
pasaran ning kacangan cah.
jin setan priprayangan wadya bala jim setan ayudha budal cah ngetutne bose cah budal saiki Kang budal saiki yo tak dereke Pak Mudin ning ndi kowe Pak Mudin aku mbiyen mati moriku rambut udari Din Mudin budal aja dadak nganggo kesuwen sadurita hemel-hemel lae-lae nitik saking lagak lagon lagriyan ingkang beneh saking tatah kadosipun wonten ingkang dipun tendang sumangga kula aturi paring Semar menika minangka dados batur ingkang mengkuwargi pangembangan tutur sinten ngertos tutur kula sembur kula saged madangi pepeteng udari reruwet andika Ndara Abimanyu Kuwa Semar ora gantalan suwe maneh kakangku sing dak kali kakang Gatotkaca bakal ambek selamat sing ibune Abimanyu melu seneng ganjelaning rasa kang maha ini disebabake sapa apa ya sampun goreh manah dika Ndara Gatotkaca menika sampun asring nampi pangandalane kagesang wiwit bayi mula sampun kajedi wonten kawah Candradipura minangka dados jagoning dewa amrunah satrumurta mungguing kayangan ana wong dados menawi pala kramanipun Ndara Gatotkaca niki mengke wonten pepalange Semar pitados pepalang niku mboten bakalan dangu mesti enggal sumisih kok Ndara sampeyan gondeli tembunge Semar sing arep rusak karo sing arep dandani niku mesti langgeng sing bakal dandani Ndara ayo udah surem sorote
kadang kasor lan padharing purnane dasare mungsa dadi lahan pendet dadi batur yen jagat panis tumpur kadang ombo sino pindang kapracundang dibening bantolo iki piye wa Semar kula aturi pinarak ingkang sekeca Ndara Ndara Antasena kula ingkang bakal paring usada Gus Semareka den prayitna asmuni lorire iku ambalik titiyoni gandaya kakang Antasin mangkya darajat ing praja paduka kakang saged pindhang ngantos kakang waduh Abimanyu ketiwasan iki mawaku bubar wae saka Madukara samuran dihake babaran kok namamu Kanjeng Paman bakal ngomongake dedawane kakang iki kabeh bisa dumadi krana ramamu Kanjeng Paman Janaka menurut aku bisa kandha kaya ngene mergo ramamu Janaka tetep bakal duwe gawe mantu ning mantene lanang bisa yo isi Lesmana Mandragara ndak rewangi abuta sing balung kulit kawan para kurawa ewadene aku malah ditibani jemparing lawan ramamu Kanjeng Paman Janaka labuhan kang sinunggih prawan sita maos kedusan ngantos Kanjeng Rama mantun ibani pengabaran dhateng Paduka ora kok Abimanyu aku ngerti bapakmu kae lagi lali kok kae lagi lali muga-muga enggal pinaringan weling kowe ngaturaken pangapunten kawuryan musuh nyorori Kanjeng Rama wis ora perlu direbut saiki bakune piye carane supaya perkara iki minangka penebus kula kula ingkang badhe ngrampungaken piye saranamu kula badhe kula matur dhateng supun ya yen pancen mangkene dalu budal Abimanyu kula Semar jenengake marang kula ingkang tansah gumiring lampah Paduka Gus
kemawon Rama Kyai. Ya Siji Wisma, loro Junigo, telu Durangga, papat Bukil. Sinare Kula nyuwun dawuh mungkin kados pundi Rama Kyai. Wisma miyosaking yen udan ora kudanan yen puri maknane wong lanang kudu sifat Wisma kudu paring pengayoman marang kulawarga utamane marang bojo lan anak. Tapi duwe curiga ono keprabu tegese wong lanang kudu dipiyantu kebutuhan keluarga. Angka Sinarendra ayune banter miyosaking puri Iwa dene sing pungkasan ono keprabu manut wae suarane apik iso gawe sengsem sapa wae kang ngrungokake. Tegese wong lanang kinaraban atine wong wadon jalaran wong wadon badaya yuwarna nira yen wis pancen madhep mantep sing dadi rasamu solah ira winggit tuamu lir widodari nurun lan rencana apa wae lir widodari atine sang Abimanyu kena ing Cidra bocah Longkwati Abimanyu sing teka nuwun inggih po ana parigawe apa awit nam Astuna Masidam Sikdi Sekaring Dawana Langgeng panipun Kakang Mas Kakang Kocolan Mbak Yu Pregi Kakang Resi Kaneka Putra kasegahan Panakrami rawuhipun Kakang Guna Resi Narada wonten ing kahyangan Jonggring Sailaka mriki Kakang Pragenjong Pak Pok Paru Doyong Tinegara Wong Slere Gese Butute Acel Kater lelakon menapa ingkang kula Yayimu kula Tilakanta karanggen kula badhe Palakrama Raharja pisawananipun kang ngraka ing Sindhik pangudal-udal karo aku boten langkung apa sing dadi karepe Janaka yastawanipun kang ngraka kemawon mugya kunjuk adi guru mbok menawa Kakang mutirakat bocah ora Kakang Resi ora gelem melek ora gelem kungkum puja pangestowa Kakang Resi kula tampi dumawaha sesami-sami dinane wae dadak batal ora sudi duwe anak mangkuta kulup Indra apa padha Basuki Sawanira he Indra inggih Rama Pukulun Raharja pisowan kula boten nyandung ing beda dene pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama Pukulun iya nggir kulup Indra pangabekti kita wis ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampano dewa nuwun inggih
Rama Lakon Bukulun sing tak lakoni abote Gorawalan kula panampi Bukulun. kula Bukulun Layak kula cadhong layak asta kalih kapundi ing ngimpi kasatran Madukara kena dayane mestaka kacancang ing pucaking rikma kakalungaken ing jangga kapetekaken ing praraja rumeketing mardaya miwah ana rah daging kayuwanan Rama Bukulun. Oh dewa Nuwun to mangke Kakang Resi nyawane Gatotkaca Slendra ingkang raos Slendra ingkang datos rabi karo wong liya Kakang Guna Resi Narada kula suwun radi majeng anggenipun lenggah Ripaduka arsa medharaken wigatosing pasiwakan ing dinten samangke Kakang Swawi kula aturi paring pangandikan Kang Raka arsa ngangkulaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda sabdanipun Adi Hyang Pramesti Guru wah pedhaon kemawon Ulawa Prabu permara reh mangos wamya ngangeng lelampahan ingkang kados mekaten kadi karonaning kaswahasih ring marga memalatgung ngene iki aku Risang Ganta Astrat Moco Meleng lalu mangulati ragamu Surya mangrang sang waya Surya mangrang sang waya Umyus amara waya hanto larang brambang tiwas Kakang Narada kados pundi Adi Guru mesti kemawon Kakang Narada sampun pirsa bilih sak mangke Madyapada katempuh ing goro-goro jagat iku ora mung sak godhong kelor kadi dene udan salah mangsa ngegono sintru kados banguning sinaputing lebet kowe munggah kayangan njaluk widodari ing akasa munya jumaledar hanggegeteri gugur agraning arga Gurnita kagiri-giri entuk widodari iki ora nyenengke nggih Adi Guru panggah nom terus ndak sampun boten kirang-kirang pambudidayanipun para Jawata ora demen ya kinen samya apuji dikir mantra rahayu ing pengangkat sirep ponang goro-goro kala wau nanging Adi Guru ingkang saged mlebet wonten manah kula sedaya pambudidayanipun para Jawata muspra datan guna ning wong tuane ra setuju napa ditengi gara-gara boten saya suda nanging malah sangsaya andodra boleh wantring gara-gara ngantos sumundul ing kahyangan mubal endute si blegedaba ngakak tutuke kumitir penite sang Hyang Nagaraja akarya bingung bilungan para Hapsara lan Hapsari Kakang Narada welut wisa banteng mareng kula wonten punapi Adi Guru gara-gara mboten saged sirep menika kenging daya pangaribawa menapa Kakang Resi menapa wonten sela ingkang mawa cahya warksa gung ingkang mawa teja sampun jerih ingkang elam Kakang Gatruk tumunten kasendalo mayang pinangka gantosing saka guru ing kayangan weh latalah Adi Guru Gatotkaca paduka ingkang rawuh Kakang paduka menika ingkang dados tetungguling para Jawata mestinipun 50.000 tuku rokok ning 3.000 mestinipun boten kewaran dhateng saliring ing sanes para agal lembat sampun kacakup parandene taksih kepara andaku dhateng rokok ing sithik pangudal-udal capake
selamat menempuh sakadaring lampah sagadu ing manah kawula badhe kula aturaken dhateng ngarsa paduka lakone kudu kaya ngene gara-gara ingkang anempuh wonten ing Madyapada kala mau awit saking daya pangaribawanipun alam sekalir Adi Guru alam sekalir jlentrehipun kados pundi Kakang ayo lah kae lho bocah alam sekalir ingkang andadosaken geger kala wau mratelakaken badhe wonten kedadosan ingkang ageng wonten ing Madyapada menika lalajeng kinten-kinten lampahan menapa Kakang Resi makaten Adi Guru gara-gara ing Madyapada pun ngantos sumundul ing kayangan kala wau tuk sumbering mapan wonten lengkehing Gunung Tidar Gunung Tidar lakar kados mekaten aja ngrusuhi calon bojoku titah pujangkara pun Janaka ingkang sampun sawetawis kalenggan sakmangke anglampahi tarak brata Adi Guru kedah eling Adi Guru kedah emut rikala lelampahan Arjuna piningit rikala lampahan Arjuna piningit rumuhun sukmanipun Janaka ingkang dereng lair wonten Madyapada menika sampun lumampah lan anyirnakaken satru mungging kayangan Suralaya Bregiwa badhe kula belani ngantos Paduka Adi Guru paring dawuh benjang menawi dewasa lan sampun apalakrama Janaka badhe dipun paringi kanugrahan ingkang sinebut Wahyuta Jali nanging dugi sakmangke ngantos Janaka sampun gadah putra ingkang kathah ewa semanten Adi Guru mboten enggal paring kanugrahan toh Jali kala wau Adi Guru Paduka mboten enggal paring wujuding kanugrahan Wahyuta Jali dhateng titah pujangkara panengah Pandhawa pun Janaka mila inggih kanthi sabat punika Janaka wanter anggenipun semedi maladi hening ngantos andadosaken gara-gara kagiri-giri prasasat linolosan notot bebayu sakmenika gantos kula ingkang taken ingkang tangut dhateng Paduka Adi Guru sejatinipun Wahyuta Jali menika wonten menapa mboten Adi Guru ngurungaken dedaupanipun kaliyan anak nuwun inggih wonten Kakang wonten inggih lha nggih kok jodoke karo sapa lah kanugrahan menika janjanipun kagem sinten kowe iki ya ngawur kok Janaka Kakang kowe kuwi Wahyuta Jali kala wau sampun rembug wis dumadak jagat wis dadi lah dewa kok si Gatotkaca Pergiwa arep kok batalake mbok menawi inggih namung Satria Madukara panengah Pandhawa Janaka ingkang nyalirani Kakang siap bisa batalake dedaupane si Gatotkaca kenging menapa Pergiwa kenging menapa ngantos ing ripalenggahan sakmangke kok boten enggal maringaken kanugrahan menika dhateng pun Janaka menawi Paduka Adi Guru boten enggal matedhakaken kanugrahan menika dewa bakale kewirangan Adi Guru sapa pati Senggunu iki sapa kuwi iki wong-wong leng-lenging driya mangu dom sumusuping bayi mangungkung kanduhan sing arep duwe gawe iki dadi pati karo Madukara lah kok wong jaban lirlena tanpa wong jaban kahanan rusak kanthi pengajap ringkihe Pandhawa lirlena tanpa kanin klebu nganggo cara batalake dedaupan yen tantulusa jare Kresna kelawan Janaka yen tantulusa mengko Sang Hyang Utama
Nanging apa nyatane kowe wis percaya karo wong jaban rangkah kanthi dasar hitungan iki. Nalika semono wujud lan nyatane. dereng dangu pangandikanipun Hyang Pramesti Guru dalah Resi Narada. Ya. Yen kinang durung abang yen kecoha durung asat. Yen pancen wis kedadak padha sakala marang Kresna lan Janaka. bali marcukundha manuk kelawan dewaning panggodha pangrencana kawicaksananmu nenggih Bathari Durgaya Pramoni repepeh gawe cingak kang samya mulat. Wajibta wawan sabda ora kang sumewa arep mlayu ora kang sumewa kekereng pasewakan kata samya narka. Iku sanyatane kunjang seret pinangun ondermon naluri rineplo putri pinanggo kerokan merasakan biarasi Anjrah kang puspita hara anggon rebutan perkara pergiwa nganti kulimpya dina saengko siliring kali saking katebian mau yai samirana mre jagat pramudita sapa wae bisa ngayunake anakku pergiwa yen wis bisa nggawa baline pergiwa mati sekar kadung ngas gandanyo Raden Lesmana Mantra jane kucluk mendho
maweh raras bayar dikongkon yo Gatotkaca lakon malah pergi wong gawa piye karepmu oh buta elek timbang kok rabi lu tak pek bojo dhewe oh buta ora tau maca lakon mati dening aku kowe sing mati aduh mati aku ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestu ngara yen ora luput panyawangku iki kaya garwaku pramoni kang abiyantara ana panjenenganing ingsun syukur bagi jumur menali paduka pukulun masih kemutan menami kula menika garwa paduka pukulun Hyang Pramesti ihi manuk manyar susu ing dawa tegese apa Durga duwe sing anyar aja lali karo sing tuwa Durga dalem tumuli matura kang prawaca apa wigatine jeneng kita Durga marak tanpa tinimbalan lepat diagung pangkang sami mati Namit kula sowan krama-rama wiwit omah kilen ngantos mriki kayangan Suralaya namung badhe sambat dhateng paduka kowe aja nangis mundhak ora oleh matur mekaten ulun bethek-betheke kula tinangisan kalian kang putra Dewa Serani lho lah Dewa Serani nyuwun apa Durga ulun Dewa Serani nampi wangsit anak mbok bilih boten gantalan wanci Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan ingkang nami Wahyuta Jali kaya yaksa pradenta kaya mbok menawi kepareng nyuwun sewu dheweke sing milik karo pergi Dewa Serani niku yaksa pradenta wiwit alit lakon kula mati mboten karo tinenggan Gatotkaca iki paduka tegese pukulun Gatotkaca sida rabi karo pergi ngantos dewasa dados ratu ana tunggul Malaya inggih babar pisan ora ditunggoni karo wong tuwa lanang mila pukulun sepisan niki kemawon kanthi sanget kula nyuwun saged to Wahyuta Jali kala wau ginaya dening Dewa Serani pukulun ora narimakake makine Ratu Gustiku Prabu Yaksa Pradenta Dewa Sukata marang sureng prang ngudani aromarum ngendan wing awiyat naroda ngepalani ringkat nyawamu Durga sing gedhe pangapuramu Wahyuta Jali utawa Wahyu Kaprawiran mono dudu pacangane si Dewa Serani nanging kersaning Jawata Wahyu mau bakal tumurun marang satriya Madukara si Janaka mula aja kurang pamengkumu Durga jeneng ulun ora bisa ngabulake pamintane si Dewa Serani mau Durga paripurna Dewa Serani aja ngadati atimu yo nang bapakmu durung bisa nyembadani pamotahmu
Senadyan Janaka kuwi mung menungsa lumrah yen to kowe kuwi ratu gedhe ana ing Tunggul Malaya dasare kowe kuwi ya anake dewa. Ning babar belas kowe ora tau digagas karo wong tuamu. Oh Dewa Srani, Dewa Srani. Apuran bapakmu yo nang. Bapakmu luwih penting kanggo wong liya tinimbang anake dhewe. Oh Dewa Srani, Dewa Srani. Aja kuwatir. Kanggo gantine bapakmu aku bakal golek bojo meneh Dewa Srani. Aja dumeh aku wis tuwa. Nek Jaka-Jaka kacangan kene ora kintil karo aku jo celuk Betari Durga. Yo. Tuwek ana umur rasane dijamin sik nyakot-nyakot. Aku bakal goleke kowe bapak meneh yo nang sing kira-kira gatekke nyang kowe. Aku bakal golek bojo meneh. Sing kira-kira bisa nuruti apa sing dadi pamintanmu ya Dewa Srani. Kowe aja nesu Durga, aja nesu piye. Kowe aja rabi meneh. Ya ben to ya ben. Dikira tuwek boyoke wis ora kuat apa piye? Aku karo kayange iso masamu. Ya, yen pancen kaya mangkono. Senadyan Wahyu toh Jalimono wis kinudrat kanggo Arjuna nanging sak bisa-bisa bakal ndak budidayake supaya kanugrahan toh Jali bisa diantuke dening si Dewa Srani Pramoni. Matur suwun pukulun. Jasrari wut terawat wati wedi lamun kauningan matur nuwun pukulun matur nuwun dene Paduka sampun nyembadani pamontahipun pun Dewa Srani matur nuwun pukulun ya ampun. Iya padha-padha Durga. Kabeh mau minangka tandha tresnaku marang atmajaku si Dewa Srani. Wah, mengke riyen Adi Guru, mengke riyen. Pragenjong Pak Papong waru doyong tinegar wong. Adah soto jenenge rombong untu entek jenenge ompong rambut dawa jenenge gondrong. Entuk bojo ayu moblong ditinggal jagong lah kok dikeloni wong. Nah, Adi Guru, Adi Maji. Wonten dawuh Kakang. Pripun panjenengan kok ngaten niku pripun? Wah. Menawi Paduka badhe murungaken Janaka anggenipun anampi Wahyu toh Jali ateges wonten paribasan idu dinilat malih Adi Guru. Si Janaka menika sampun ageng lelabuhanipun dhateng kayangan, ngaten. Menapa melih Janaka inggih satriya ingkang gentur tapane, manteng semedine.
Wis sak trepe kalamun nampa kanugrahan wujuding wahyu toh jali kala mau. Lah kok sakmenika badhe dipun urungaken kanugrahan wahyu toh jali menika malah dipun turunake datu Dewa Serani niku pripun Adi Guru? Kakang Narada, sedaya prenatan menika kula ingkang damel. Menawi wonten awonipun kahyangan sanes Kakang Narada ingkang tinempuan, nanging pun jeneng ulun ingkang dados parantutuan. Mila sedaya kedah sakpakon ulun boten kenging badal dawuh ulun. Loh, iya, ning ya aja ngono to. Kula ngertos pangwaos tunggal wonten asta paduka, ning Adi Guru kudu eling. Paduka ndapuk para dewa dados nayaka menika kadawan menapa? Menapa namung kadawan ngamini tumindak paduka ingkang semenang-menang nika? Kula kadapuk dados mantri muka menika kejawi mbiyantu jejibahan paduka. Kula inggih kadhawuhan ngemutaken bilih paduka menika kesupen kinen ngleresaken menawi paduka tumindak lepat. Kakang Narada, Dewa Serani menika putra ulun, napa kula klentu menawi kula nglabuhi marang anak? Lho, mboten klentu, nglabuhi nyang anak kok kleru iki piye to? Kenging menapa Kakang Narada nyentulani pikajeng ulun kedahipun Kakang Narada imut wonten tetembungan anak polah bapa kepradah. Wong tuwa kena mradahi nyang polahe anak ning ya didelok dhisik polahe mau kaya ngapa. Lah yen polahe ngaromake jenenge wong tuwa wajib mradahi. Ning nek polahe anak gawe kucem saged netelke jabatane wong tuwa, ya kudu dielingke to. Mboten namung diuja mawon niku mboten Adi Guru. Wis akeh kedadean. Wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane merosot derajate banger jenenge mung sabab nglabuhi anak sing ora bener tumindake. Paduka Adi Guru kedah imut. Adi Guru dados ratuning para dewa tumindake kedah adil Adi Guru, kedah adil. Sedaya kedah dipun penggalih. Lekas paduka menika lepat awit badhe nerak kodrat Wahyuta Jale menika kodrating Janaka ingkang kewagang hanampi sanes kang putra pun Dewa Serani Adi Guru. Bathara Guru ratuning dewa paring dawuh mboten kenging wola-wali menawi Kakang Narada mboten sarujuk kalian pikajeng ulun Kakang Narada saged ninggalaken kayangan. Lah salah. Adi Guru, hukum wonten ing alam donya menika wonten papat. Siji hukum adat, loro hukum kodrat, tiga hukum negara, ingkang pungkasan hukum karma utawi hukum dharma. Hukum adat ana desa nganake syukuran syarate kudu mujuti sesaji ingkung kebo. Gandeng desa kono kuat ora kuat tuku kebo kena diseranani tuntut gedang disikili papat diwenehi sungu niku pun muni kebo tur danyange ya ora kenyih. Nek hukum kodrat angka kalih hukum kodrat srengenge niku panas ning kena diseranani gawe payung utawa capil. Kaping 3 inggih menika hukum negara niki nggih kena diseranani matane duwe duit akeh hukum niku kena dienggak-enggake. Nanging ingkang pungkasan hukum karma niku hukuming tumindak. Sapa nandur bakal ngunduh, sapa utang bakal nyaur nyilih balekake sing gawe bakal nganggo. Ing ngatasi aku mung rekoso mikir, beteke mung mikirake, lah kok ngetokke siunge dupeh lagi dadi panguwasa. Panguwasa kinarya gada. Narada pun boten gumun, Narada pun boten gumun. Pedah apa aku ning kene?
kahyangan hawane panas nunggak waru Narada ora melu-melu. Satya tur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi miwang utama panindak ing praja ngatil bejo dadi bandara rinarapan mring para abdi pun boten usah gugu Bathara Narada Pukulun kahyangan ora enek naradane ora masalah Narada ora manggon ing kahyangan dewa-dewa ya ora masalah ning kene ora wuru-wuru ngelek-ngeleki jenenge dewa Narada ning kene ora wuru ngelek-ngeleki jenenge kahyangan dewa liyane do bagus-bagus, dewa liyane do cakrak-cakrak. Narada dewa kaya ceret ngono anggepe apa? Nganggo seragam ora ana sing sedeng. Rada sedeng pisan wae netelke benek. Iya Durga iya. Kapala ngono mlumpat Karantya medhot jeneng ulun ora bakal njabel pangandikaku. Nuning nggih Pukulun matur nuwun lho nggih pun bantu Kang Putra Dewa sarane. Aja ngambungi iki ning Pasewakan Durga. Nggih kula pun mboten kiyat. Kaya-kaya kudu dikukur. Iya Durga padha-padha. Senadyan pamintane si Dewa Serani bakal ndak budidayake jeneng sira Durga sak bisa-bisa ya melu ambudidaya. Kados pundi serananipun Pukulun? Mahyutoh jali saya gampang digayuh kelawan kulub Dewa Serani kalamunta Janaka tumekeng pralaya. Nuning nggih dhateng sendika. Ampun masumelang kula ingkang badhe merjaya si Janaka Pukulun. Iya. Indra kula wonten dawuh tinimbalan Rama Pukulun. Bubarna Jawata kang padha gantung sibuk ngestoaken dawuh Rama Pukulun. Ucap nalika samono purna sabdaning Hyang Pramesti Guru sigra manjing aning sanggar pamujan arep-epeh yen Cinandra kairang-irang wibawane.
basa sonake mendah boyo kalamun di basa ewane tanjak kordo kami wirasati rembeane